Kaluhur sugeng enjing balik meneh ning Galih Adi channel. Kegiatane isu iki ngopi sik bolo. Kleru. Lumayan resik lah. Piye kabarmu kabeh bolo? Muga-muga dalam keadaan sehat walafiat ya. Mohon maaf nek sedina wengi ora upload video karena awake lagi sel. Tapi iki mulai iki tak sering-sering upload video ning YouTube. Makane awakmu do subscribe wae channelku bolo. Ben awakmu entuk notifikasi saka channel YouTubeku. Oke, kopine wis dadi bolo. Garek dinikmati. Sik flash di mateni terang. Jika hari siap diseruput ya, gulanya rada kakean sithik, apa-apa lah, penting ono manis-manise.
pisan meneh awakmu aja lali di subscribe ya lur. Yuk direwangi channel iki ben iso subscriber 1000 dhisik, ben dimonetisasi karo pihak YouTube. Yuk di subscribe yuk. Awakmu seneng kopi ireng apa kopi susu lur? Kayane aku ki saanane ana kopi ireng ya ayo, kopi susu sing apa hari baite ya seneng aku bodohe. Tapi aja lali apa ngombe kopi ki aja terlalu akeh juga. Sing pertama sadurunge ngombe kopi ki kudu sarapan utawa paling ora ngemil apa ngono kuwi, ben wetengmu ora kosong, terutama nek sing penikmat kopi ireng sing pahit ngono kuwi. Terkadang wong nek sing pertama kali ngombe kopi pahit ki sing tak ngeteni do muntah ngono kuwi, karena enggak sering ketika dia minum kopi pahit. Makanya nganggo netralisir rasa pahit iki biasane dibarengi karo mangan biskuit atau roti-roti ngono kuwi, ben iso menikmati si kopi ireng pahit kuwi. Nah, biasane wong sing ngopi iki gandengane rokok. Iki lagi apa seneng-senenge rokok sing ngene iki lah. Mesti kowe do ngerti kabeh iki. Rokok apa sing bungkuse kaya ngene iki. Wis ngono ae lur. Pokoke aku matur nuwun kanggo kowe-kowe kabeh sing wis ngedukung aku lewat like-mu, lewat komentarmu sing ana, utawa lewat subscribe-mu. Muga-muga channel iki iso cepet munggah subscriber-e. Paling ora 1000 ngono lah. Amin. Njaluk pantungane lur, muga-muga channel iki saya gede lan aku yo iso ngehibur awakmu kabeh. Oke, wassalam.